Iya, bersama Gusar atau Nanang Haryadi. 8 Desember 1980 di Kota Malang. Yahu. Centik tangan tengen lan centik tangan kiwo ingsun binaringan toyo wujud urip sejati. Soho kuat sejati, soho waras sejati, soho binaringan toyo ratuni karosan sejati, saklawasi, soho kesempatan sejati, saklawasi, soho sampurno sejati, saklawasi, tan keno ing tuwo, tan keno ing loro, tan kena ing rusak, tan kena ing pati, sak lawasi dadi wujud nyata sejati. Iya ho, selah-selaning driji tangan tengen lan selah-selaning driji tangan kiwo binaringan daya wujud urip sejati. Soho kuat sejati, soho waras sejati, soho kesempatan sejati, soho binaringan toyo ratu nih karosan sejati, sanawasi, soho sampurno sejati, tan keno ing duo, tan keno ing loro, tan keno ing rusak, tan keno ing pati, sanawasi dadi wujud nyoto sejati. Salawasi. Yahu, jempol tangan tengen lan jempol tangan kiwo ingsun binaringan te wujud urip sejati. Soho waras sejati, soho kuat sejati, soho kesempatan sejati, salawasi. Soho binaringan toyo ratu di karosan sejati, salawasi. Soho sampurna sejati, tan keno ing tuwo, tan keno ing loro, tan keno ing rusak, tan keno ing pati, sak lawasi dadi wujud nyoto sejati, sak lawasi. Bersama Gusar Ornana Aradi, 8 Desember 1980.